Radara urung rampung, urung tutuk leku ngokop gedhe. Aduh, sapa iki? Sapa iki? Lho. Wong piteksa nganggo kampuh poleng, ora pangling kowe Bim. Sang Hyang Tata kalana kalayat takut maringkut siung nyokang mawinges wingis ora rupa rek kiri Nuwun sewu. Koko Prabu Duryudana. Ya Prabu Susarma Anuparan. Mangke riyin. Anggen kula ngandhi kelawan paduka Kanjeng Koko Prabu kinarya ngecak peperangan wonten negaring Wirata. Nuwun sewu. Nuwun sewu mriku kok kula sawang sepisan Raja Mala. Raja Mala Senopati negari Wirata angka kalih rupa kenca lan kembarane Kencaka rupa. Tumekaning mati mriku. Wah. Bejanipun kula kalian Paduka Koko Prabu. Kula aturi jumenep. Kula aturi mas paosaken, kula aturi nyawang. Ya jagat pangestu karo, Yayi Prabu Susarma. Kula wonten dawuh. Tak kira perkara iki perkara patine Raden Rajamala rupa kenca padane Kencaka rupa iki dadi pancatan gone Ratu Ngastina bakal gelar jajan. Lah monggo, prajurit. Kula. Wirata wis ringgih. Bedah negarane. Yo. Hoi. Ayo Wirata dibedah.
yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya hangu padha kadinguni caritane andalira sang Prabu sasra bawing mesmati aran patesu wanda lelabungan nipun tan kinelung tri prakara guna kaya purun ingkang den tapi nuhoni Prautama ya jagat pangestu Ngurwaya Bathara jagat utara wonten paring adhawuh Kanjeng Rama Dewaji apa kowe ora kleru nggonmu nimbali nglarapake kelawan wong wadon sing banget gawe kucem asmaning sun nyuwun sewu sareng kula taliti lan kula titi priksa kula ngabyak wong wadon Rama Prabu kula midhanget lan kula manggihi ingkang sesilihpun salindri inggih menika ingkang kula larapaken wonten ngarsa paduka menika ngono pramila samangke sumangga borong ngarsa paduka Kanjeng Rama Dewaji Kanjeng Rama Prabu Durgandana nggih badhe gula wentah dhateng salindri menika ya utara sing prayoga lungguhmu sampun boten kirang sekeca Kanjeng Rama salindri kula nuwun wonten paring dawuh sinuwun kula kemareng aturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Matswapati iki sinuwun Prabu Durgandana ing Wirata. Ya tak tampa. Kejaba kowe kuwi tak timbali sowan sepisan kowe duwe luput, ping pindho kowe dosa. Nuwun sewu. Dosa luput kula menapa teka paduka nyendu dhateng jasad kula. Bloko suta ora tak tutup-tutupi salindri. Aku krungu pekabaran yen to sliramu ingkang gawe pepati lan kowe ingkang gawe sranapati ning adikku sak loron ya kuwi Yayi Rupakenca lan Yayi Rupakencaka. Inggih, ya Yayi Kencaka Rupa. Yen to pancen patine Raja Mala kuwi mbok menawa pancen wis pesthi ning kodrat lan Dewa wis nuduhake yen to panjenenganing sun iki ora ana ingkang bisa njongkeng kawibawane katitik Raja Mala mati saka astaning jagal Bilawa. Ning perkara patine adikku Rupakenca lan Kencaka Rupa iki tak kira ora lumrah. Merga apa? Patine adikku Rupakenca lan Kencaka Rupa iki saka tangane bojomu.
Iki ora melu perkara sayembara, iki ora melu perkara adon-adon nggone Rajamala. Rupa kenca apa dene kadangku Kencaka rupa nggone kepengin njengkeng marang kawibawanku. Mula kang saka kuwi, kowe luput Salindri. Sepisan kowe luput ping pindho kowe dosa. Merga garwamu wis gawe sarana pati adikku sakloron, Rupa Kenca lan Kencaka rupa. Mula dina sak mengko iki tak jaluk kowe minggato, kowe lunga, mangane kowe tak hukum pati ning Prajanegara Wirata. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasareyan. Ngrani wadana remu-remu kalingan ngangrangan. Sang Dyah manahanggung sumunggam kulek sang kakung rarampa alon wuwu sira baboyayi man Biraten te Branta Yayu ulun tada runte ulun tada runte nuwun sewu sinuwun dosa ingkang kula sandhang menika sanes pakaryan kula lan sanes pekatrap kula ning kabeh kuwi mau lupute bojomu ya bener kowe ora mateni adikku Rupa Kenca lan Kencaka rupa ning kowe ndek bojo ingkang wujud Gandharwa ingkang keduga wis gawe srana patine adikku sakloro menapa mboten wonten pangapunten malih dhateng ingkang abdi pun Salindri krana kula menika ngabdi wonten kedhaton negari ing Wirata menika lair lan batos namung kinarya nyambung gesang kula awit kula ngrumaosi kula menika lare lolo nggih kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun mboten wonten pikajengan menapa-menapa malih. Hamba kula pun maringi pangapura ta sinuwun dosa kula tak bedah negaramu he. Hei! Woi! Mangga anggro sesumbar mawa lindru bumi gonjing kumaluthuk guntur katuk marat menungso ora tatanan. Walah nggonku arep menehi paukuman karo wong wedok kae mau nganti mlayu keplayu dadi kalodhangan nggone dheweke minggat supaya ora nampa dukaning sun malah iki ana menungso. Aku ora pangling Susarma. Wo. Iblis lanat ki. Durgandana, Kodong Paran. Negaramu saiki wis ringkeh. Negaramu saiki wis ringkeh. Negaramu bebasane ora duwe otot bebayu meneh. Mergo adimu telu wis modar. Rajamala senopatimu wis dadi jenat. Rupa Kenca, Kencaka rupa wis dadi jenat, wis sergi kabeh. Ayo arep ngopo? Kowe wis ora ndek daya apa-apa. Manuta kowe tak bondo. Utara Taman Keputren. Kowe dadi duwekku marat. Woi! Ayo,
maju perang. Do tangi, ayo. Ayo do tangi. Ayo. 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 Iblis lanat, menungso ora tatanan. Oh. Langening ngalang jiwan aglar pandan moncar cerat tinon ler kekonang surem sorotetan padang nuwun sewu mboten mangling saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Ndara Utara. Kula ngaturaken bekti kula konjuk Ndara Tara. Yo. Kedhi Werhatnala wis tak tampa, Bagong tak tampa. Pripun enten wigati napa? Walah. Werhatnala kula wonten paring dawuh. Kadangku Utari ndi? Kadangku Yayi Dewi Utari ndi? Nuwun sewu. Menika dados kewajiban kula nggih kula ngreksa katentremanipun Gusti Ayu Utari. Ora. Nek adar saben pancen kuwi dadi tanggung jawabmu merga kowe kuwi juru beksa Langentaya. Ning kedaton negara ing Wirata iki. Nanging sak gendakan iki ana sawijining perkara ingkang ora bisa dianggep enteng. Mbok kula wangi njunjung. Hus cangkeme. Enten kenapa? Enten perkara napa nek ngendika niku mbok ya sing sareh, mbok ya sing santun. Aja karo muring-muring kok ora. Pranala, kula wonten paring adhawuh. Kadangku Utari ndi? Bakal tak singetake merga iki ana lelakon gedhe. Negara Wirata bedah saka tanganing Prabu Susarma. Nuwun sewu Raden Utara. Kula jabel anggen kula dados abdi paduka ijing andika dados bendara kula. Piye? Nuwun sewu. Menapa mekaten menika jiwaning satriya? Tegese piye? Panjenengan menika satriya lah kok teka sak mangke malah mung mlajar teng Taman Keputren mboten merpeki mengsah wonten ing pabaratan. Kula aturi mas paosaken kula badhe nerangaken kados menika sejatosing satriya Raden.
kuning angin gunturanggraning arga Guru Gurnita reka kiri-kiri Walah menungso ora tatanan. Branala, kula wonten paring dawuh. Kowe iki abdi sing kepiye tak takon? Kowe iki abdi sing ora duwe subasita. Mboten wonten subasita ingkang pundi kula tak nyuwun pirsa. Kula tak nyuwun dawuh. Walah kowe iki mung wong wandu, kowe iki mung wong jengki. Kere kok melu-melu. Lah kok kowe tanpa ana dawuh saka aku iki malah kreta pusaka Kyai Garuda Yaksa mbok dalke. Kena Jaladara ngene kok. Gong. Nyilih sik ora apa-apa. Nah ya. Saatate ya, Tru. Heeh. Nuwun sewu kula menika namung badhe nedahaken satriya jiwaning satriya menika mekaten menika. Terus karepmu, nuwun sewu. Menawi ndaharaturipun ngabdipun Wrahatnala. Kula kanthi manjing wonten ing pabaratan. Banjur kula suwun sak mangke paduka ingkang dados kusiripun. Edan mau piye kowe iki? Aku ki anak ratu lah kok mbok kon dadi kusir. Nuwun sewu. Wonten tetembungan menawi sampun kawontenan susah kados mekaten menika mboten nyawang derajat, mboten nyawang pangkat. Menawi paduka kedah dados kusir inggih paripaksa. Ya, tak turuti. Jroning masarean angenane wadana kang katon aramuramu kalingan ngangangan sang diwa manahangkung sumungkem guling sang kakung rerempa babuk Kusik Branala, kula wonten paring dawuh. Kowe kentir apa bambung? Kowe pekok apa kucluk? Tak takon. Aturmu mau aku arep mbok kandhi tumuju ning pabaratan. Lah kok aku malah mbok tuduhke dalan sing kleru? Iki kok malah wujuding wit randu gedene semene. Gedene kliwat iki arep ngopo? Nuwun sewu. Piye? Tiang perang mereka kedah ngginakaken piyandel. Yo, piyandel apa? Ceklan dede. Nanging kedah ngginakaken gaman ugi pusaka. Lho, pusaka? Inggih. Kamangka pusaka kula menika. Kula singetaken wonten sak pucaking
aran 12 menika. Banjur karepmu arep mbok jipuk? Inggih, nanging nuwun sewu. Piye? Nek mbok jipuk tak enteni. Nuwun sewu mboten. Kula suwun paduka inggih panjenengan ingkang inggih mriku menek mendhet pusaka kula. Piye? Kepiye? Balen ana meneh omonganmu mau. Mbangane ana banci tak tekake ning kene. Munia. Aku ki anak ratu tokon penekan. Kula sampun matur menawi kepengin negari Wirata. Mboten siyos bedah kedah mawi pangorbanan. Wani ye kowe karo aku. Wani ye. Nuwun sewu kula mboten badhe wantun nanging wantun menawi sak mangke kula ndombani Prabu Susarma bedah negari Wirata. As mbuh, tak sipuke men meneng kowe. Arep go pansatan kok mamegat. Iki waudu pusakamu. Didi. Aduh. Guyon Raden inggih menika pusaka kula. Ih, ora raba-raba gilane. Nang aneh kok ora kowe iki wong lanang setengah wadon. Inggih. Menawi Panakawan mestani kula menika asih dhisik. Iki pusakamu. Inggih, kula aturi maringaken badhe kula binuka telenging pusaka. Ya. Pripun? Iki pusakamu tenan, Mbok Du? Inggih. Kok sik aku kok kaya ora pangling karo pusaka iki, coba tak sawange. Coba tak talitine. Iki aku tau weruh aku duwe putu sing jenenge Janaka. Aku duwe putu sing jenenge Janaka. Aku duwe putu sing jenenge Arjuna ning wis suwe banget aku wis ora tau krungu kocape Janaka. Kondang padha nyebutake kondang akeh padha ngandharake yen to putuku Janaka wis tekaning pati. Lah kok iki pusakane kok iso dilintirke nang kowe iki larah-larahe piye? Nuwun sewu. Piye? Pusaka menika pun titipaken dhateng ingkang abdi pun Werhatnala dening pun Raden Arjuna. Saderengipun panjenenganipun seda. Awit kawruhana Raden kula menika putra sesawanipun inggih sesuwa kinasihipun Raden Janaka inggih pun tresnani. Oh ngono. Inggih. Nanging nuwun sewu. Sak mangke kula aturi maspaosaken citranipun kang abdi pun Werhatnala. Awit dumugi pundi kemawon salina wujud kaping 1000 Raden Arjuna menika nggadahi ambet ingkang beneh kelawan perkawis sanes-sanesipun. Awit Raden Arjuna menika kagungan lisah jayeng katon. Oh alah, kowe to Janaka. Oh alah. Sasi Nampurna nggonmu nglakoni paukuman inggih. Kanjeng Eyang inggih, Kanjeng Eyang Utara inggih. Iya. Kula suwun panjenengan sidhem. Ya, aku ngerti. Nah, apik ngono ku rasa nganggo gunung sak pejagung desa adu arep kesuwen. Ngene iki wae apa perlune. Inggih. Ya, yen ngono ayo.
Aku saguh ngusiri kowe nggih. Aku saguh ngusiri kowe. Gage, pusaka iki kantinen maju ning pabaratan. Yo, Wirata dipecah. Loh. Lole kentos waru gembal manyar-manyar. Duk neng dungkul kono alas dadi wana. Ngosek. Oh. Ya. Ana jemparing kok dinahi minyak wangi. Oh. Dikira aku ora iso niteni ambumu ya, Nger. Pandhawa lulus Raharja kowe le. Ayo amuk Suramarata, Jayamarata. Ayo. Wah. Ayo. Walah menungso ora tatanan. Ana jemaring ingkang anyipat tapa ing nata ngawonggo. Nganti aku nglasah. Nanging kok sikik. Nggone nyipat jemaring lah kok ana gondo lisah jayeng katon. Oh lah dalah. Ora pangling. Kadang-kadangku dulur-dulurku Pandhawa ya rahayu anggonmu mapan ana ning negara iki. Yayi. Ayo maju. Ayo, ora iso nglawat kowe. Oh. Ridho mawara
mangawawarahan ayo Munya kowe saiki kowe Munya iya Susarma basa karo aku basa iyi sinuwun Prabu Susarma ya iki sik negaring Trigarta Prabu Susarma yo Prabu Susarman ayo ora iso gelawat sakarepmu basa sakersa ayo sakersa patukonjeng sinuwun Prabu Susarma kula badhe pun pejahi nggih nderek badhe pun siksa nggih nderek tak asap raimu nggon iki watu padas neng negara Wirata iki men modal kowe hey ho ki nggon watu lincip-lincip iki Aglar pandan monsam tinon ler kegonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnameng gegono Yayi Balawa kanggo Kakang Gunawa medhoke kelawan Balawa aja kaget Yodi ana perkara ingkang banget gawe giris lan gawe sungkawa tiasing pun Kakang yo eneng perkara apa Ratu Gustimu ya Ratu Gustine awake dhewe ingkang wis mataun-taun ngreksa katentremaning pun Kakang lan Siadi sak mengko nampa pasiksaning Prabu Susarma pasuryane diasat ana ing watu padas sedalan-dalan negara ing Wirata Balawa mesakna sinuwun Prabu ing Wirata wah edan Blarut. Rusak tenan kowe raimu. Hei. Ya jebleske. Ayo sambato. Wih. Widih. Raine wis remuk, wis ora ana sing ngenali karo kowe, wis ora ana sing tepung karo kowe. Saiki. Ora ana sing ngerti nek kowe kuwi Ratu Wirata. Ayo. Ora ana sing gelem nulungi karo kowe saiki nang kene mengari tak sendhekke, tanganmu tak sedakepke. Tanganmu tak sedakepke, kowe mengko mung kari tak ujurke ngalor. Raimu wis remuk, iki getihe mili iki.
Aduh, sapa iki? Sapa iki? Lho. Wong pideksa nganggo kampuh poleng, ora pangling kowe Bim. Janjimuni Bima pecah tenan sirahmu. Konangan tenan leku sesinglon yuntut nganti menungso kuwi mau muni. Piye Bim? Bim dasmu. Semurire eko balik titiane kandayane Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedyan ing tengahing latar mileng lintang Bima Sekti sinuwun Prabu Maswapati. Nuwun sewu sinuwun. Kula aturi emut Purwaduksina. Niku pasuryane sajak pun pulih. Pun kenging dayane lisah jayeng katon niku. Pun pulih kaya wingi-uni pasuryane sampean pun bagus melih. Nuwun sewu lah kula aturi nampi sembah bektinipun para wayah-wayah Pandhawa menika lho. Nun mangke Kanjeng Hyang Wirata gandeng sampun purna anggen kula nglampahi paukuman minangka buangan awit rikala semanten kula kawon nggenya kesukan dadu pramila sak mangke kula arsa ngaturaken sembah
bekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah. Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah. Mas Wopadi kakekku. Aku ngaturke sembahku katuro. Padha-padha ngger putuku. Para Pandhawa wis tak tampa. Wah, dubleh minggata. Oh, Bima e. Omeng arep eksis dilite lho, ora entuk. Ya pung, mbuh. Wis tak omongi to. Aku 3,9 merga ukurane Begawan Bima Suci. Nek kowe ora Bima Suci ning Bima Najis, ya. Omonge wongkok ora. Kula aturi inget sinuwun. Lah. Ora pati nduga mono. Putu-putuku Pandhawa kabeh ingkang wis mitulungi kelawan Munyang. Ya, nggih, ya. Sawetara wektu mapan ning Prajanegara ing Wirata, nggih. Nggih. Padha mapan ning Prajanegara Wirata. Perkara niku gampil. Iya, Kakang Semar to iki. Nggih, niki kula. Nggih, kalih kula sinuwun. Sapa kowe? Anu nah. Kula. Anake Semar sing ragil. Nuwun mumpun selak kedalon. Selak esuk. Iya. Ndara Balawa mang undurke nika sisa-sisane Ngangkara. Yo. Katon lir genjange ngalis risang maweh gandrung Bim Slendra Bim yo ngurung sapu-sapu kok sapa iki mau sing request barang mas sapa aku arep ngopo kowe tuwekan beling Slentemu ora laras rasa njaluk barang. Mer. Du cerewet malan. Arsa madangi jagat. Tumungo paneng sapucak ing wukir marababang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung
buta-buta galak solae lunja-lunja sarwi sikrak-sikrak nyandak kunca nuli tanja ngapa ya ora ana buta kok ha iki butane iki wedhus ana anake dhewe kok arane buta ha iki agi barang ta ning kene iki benul bener ning kene iki agi barang tutupane nganggo barang aku manut andane kok slenteme ora arep tak tabuh mendho golek ngeng dhewe-dhewe Ndara warku Ndara inggih Ndara Balawa. Yo Semar kakangku Dipolya. Nggih. Sedaya lepat kula nggen sakdangune 12 taun kula nderekke kaliyan panjenengan. Sesingitan wonten ing wana Kamyaka nulya mapan wonten ing negari Wirata. Kathah lepate kula nyuwun pangapunten, Den. Yo. Ora dadi ngopo, mesti aku nggonmu. Kowe nggonmu ngomong marang aku akeh ngengkelku, akeh klerah-kleruku aku njuk ngapura. Mboten napa-napa. Mpun, sing pun nggih mpun. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten, donga kula kagemikake rahayu Kang samya pinanggih. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane. Kula Semar nyuwun pamit mugi-mugi rahayu sedayanipun Bagong tutup. Oke. Pitik malik cambul sakaka mambu entuk monggo sampe mangsul.